Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki acarane iki ono acara megengan guys. Megengan itu penyambutan hari bulan Ramadan, penyambutan bulan Ramadan guys. Iki acaranya lagi awal. Iki lho guys, tak dudoi guys. Yang ini iki mek sithik guys, wong yo tangga-tanggane sithik, maune ya akeh, cuma dibagi nek kakean yo kakean wong gak materi gak kepangan apa kesuwen ngono guys. Dadi dibagi isine ya wis sederhana ngene iki guys. Wong desa ya wis umume lah. Amit ya guys ya, tak buka sik. Amit. Iki lho guys. Di sini ya terima ngene iki lho. Ya ono roti, nak roti gak harus roti iki guys, yo sesuai budget lah, tergantung selera. Ini guys ono segone, endok, timun, orek, iku ono tahune, ono rempeyek guys, ngono iku. Tapi gak harus ngene iki lho guys, sak onone kabeh iku. Intine syukuran penyambutan bulan Ramadan. Nek ning kene ngarani megengan guys. No. Iki urung teko guys, kita video dhisik kita duduh nih sampean-sampean iki. Mengko lanjut ya guys ya, nek wis do teko utawa nek pas kondangan. Oke. Waalaikumsalam guys. Waalaikumsalam. Iki wis do teko guys. Ya Mbah, monggo Mbah. Salaman Mbah. Ya Mbah Amin. Enggak Mbah Amin. Lah iki ceritane Queen. Ceritane lah tuh, supir kita tangane. Iki lho becahe, lho iki lho. Iki maka keri sapa iki? Iki keri. Ya sing keri sapa kuwi? Iki lho keri wong entar nang rene. Keri wong iki. Keri wong. Lagi sapa nek? Ngene carane kontane cukup berkat bro, ngene lho bro, delok bro. Keri ini lagi lho, linggih blok langsung cukup berkat. Nah, ini keri lagi teko iki. Lah iki lho salah. Itu wae aku raman kon ngene. Alhamdulillah Pak Ustadz iso teko saged rawuh ing daleme Lek Teguh atau AI Channel. Iki lho wong lho. Sopo iki? Nah, iki bener ae, Mas. Ya, pasna. Amin. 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 Ini tangga loro iki sing kuwi lho sing abang, sing abang mesti bisa ning loro. Coteng barang. Nah, Pak Ustadz iki, Pak Ustadz carry terus iki. Berkat kabeh. Kawanane kalau guys iki guys. Delok kalau guys ngrembyong kalau. Gak ono cocolan apa pikulan ora Mbah? Ngene lho carane. Carane ngono kuwi lho. Heeh. Matur nuwun. Amin.
Alhamdulillah wis rampung, guys. Wis udah mantuk. Ya wis ngene iki ning desa, guys. Wis kae berangkut kae wong tuwa. Hati-hati, Mbah. Alhamdulillah. Mana diteri sing urung mangat kan. Alhamdulillah. Ya iki sing ora mangkat ngene iki engko ngenterne guys, ora normal. Ya wis ngono kuwi guys, umume ning desaku. Wis angger ngumumi ngono wae. Oke. Jadi ya wis umume nek ning kene iku gak harus pakaiane kuplukan, songkokan, sarungan gak guys. Ya wis yang penting rapi ngono wae lah. Wis ngono wae guys ya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.